wong lanang jujur kuwi sing paling abot. Jujur dalam hal apapun, dalam hal sekecil apapun itu harus jujur. Dadi iki keterangane Niken wis memberi kriteria sapa sing gelem ngapeli dheweke. Kuwi kudu kaya ngono. Heeh, tambah jujur penting. Iki siji sing penting banget. Apa? Pak? Urip. Ana meneh siji neh, wong lanang kudu wedi karo bojone. Endi wae nek wong nyetel TV kok mesti Niken. Ayo kuwi lho nganti kaya ngono kuwi. Mergo duwe karakter, dalang ini ra duwe karakter dhewe ya angel apa muncul. Mula waranggana duwe karakter, Bukesi karaktere kaya ngono. Lah kan Jarwo Surya. Ngene kabeh ngerti kabeh. Dung dung tang dung dung tang tang dung dung tang. Jarwo Surya ngerti kabeh Bukesi kuwi ngomong kabeh. Ngono kuwi. Padha karo Mbak Lia wis kaya ngono kuwi, nyindan ya ringik-ringik ngono kuwi. Lah Mbak Tutik kuwi ora omong aku ndak nesu kok cah. Ayo. Makasih Pak Digareng yuk kaya apa. Bareng karo genduk Niken ayo kan. Piye Pak Digareng mang komentari Bab napa? niki wau babakan waranggana sing mempunyai karakter sendiri-sendiri ngoten niku wau. Niki miturut penemu kula Mas. Nggih. Dunia seni itu bisa dikatakan lumone ya iso diarani kejem. Kok saged? Lumone yen wis dadi iki rejeki banyu mili. Leres. Ning kejeme bila tidak bisa menimbulkan karakter pada dirinya, dia tidak akan muncul. Nggih. Loh, nadyan ayu, nadyan pinter ning yen ora duwe karakter ora bakal muncul ke permukaan. Nggih, leres. Nah, tadi pancen yo seni iki angel kok. Nggih. Saya bab ngene iki kaya awakmu ki statuse apa? Penyanyi apa sinden? Ya penyanyi ya sinden ya iso sembarang kaler. Oh, sembarang. Aku nek kon nyanyi ya nyanyi, dadi penyanyi ngono kae macak penyanyi iso. Nek kon dadi sinden ya macak sinden iso. Nah, saiki tak kowe kepengin dadi sinden kudu ngerti tegese sinden. Nah, ilmu iki. Yo, sinden ki siap menerima perintah atasan dalam hal ini dalang. Nggih. Den kuwi den sawang lan den rungokake suarane. Yen jaman biyen sinden gur dirungokke. Ning yen sinden saiki disawang mula do dandan ayu-ayu. Nah, beda dalang. Nggih. Daki dalam bekerja semuanya badan bekerja pula. Langkahnya selalu diikuti anak buah dalam hal ini yoga lan pesinden. Dalangi nadyan lungguh ning sak awak kujur nyambut gawe kabeh. Wiwit kene mikir, kene nyawang, kene ngrungokke, kene ngucap. Tangan Atine rasane kecekel, tangane obah, sikile sik mancal, sik ngempet nguyuh barang lho. Kuwi tenan terjadi. Kuwi ya kerja lho. jenengan nate kebelet pipis, Pak. Masalah mambengi demi Allah. Aku wis limbukane wis krasa nguyuh. Terus pripun, Pak? Yo tampet aku. Carane? Yo tampet piye carane? Lha piye? Lah kuwi anggere jingone lan duwe aji dhewe-dhewe duwe apa kuwi jeneng ilmu dhewe-dhewe ta kan. Nyuwun karo Gusti Allah ya Allah kula tasih nyambut damel ngantos enjing nyuwun pangapunten ampun ngantos menika mangke ngantos medal menang sampun dugi ngreya kali Bukesi ngoten nggih medal ngoten niku. Apane? Aku ora nyandak aku. Aku kira rampung wayangan lak yo mulih ning omah to, Nduk. Nggih. Teko omah karo Bukesi to mulih ku. Mosok aku mulih karo sapa? Karo Bukesi. Lah teko omah terus aku pipis ngono lho. Apa ngenteni ning omah? Ya mulai yen kowe jegur ning dunia ngene kudu ngerti bab dunia kaya ngene iki, dunia wayang kulit. Nggih. Wah, mbak-mbak wayang kulit iki kita tradisional sebetulnya ini modern lho. Alat iki modern. Nggih. Loh, iki jenenge apa iki? Alat iki? Gamelan. Gamelan ki basa apa? Basa Jawa. Basa Inggris. Kok iso basa Inggris? Gamelan ki basa Inggris. Game ki game, len ki garis. Dadi permainan sing nganggo garis utawa aturan gamelan game len. Wah, ngono. Wah, aku ki jane apa ora dosene aku dudu kowe.
Ngono. Heeh. Dadi apa-apa ki ana tegese, Nduk. Heeh. Ora waton jenengke. Mula diarani apa ki? Sing nabuh apa ki jenenge? Gender. Lho, sing nabuh kok gender. Lah sampean duting apa? Ora sing nabuh ki jenenge apa? Yoga. Pengrawit. Pengrawit. Ki penabuh gamelan gaweane. Heeh. Ngraki ngracik notasi dadi gending sing kepenak dirungokke. Wiwit bonang nganti gong iki kudu kerjasama. Nah, kuwi. Oh, iki ngelmu tuwa iki. Iya. Ketemune ya ning kene iki. Engko tak catete. Ngono. Ayo, saka tuane amen tiba ayo. Kowe ngerti iki jenenge apa? Dagelan. Ki dagelan ki dasare kudu lucu. Nggih. Gelem sinau nadyan wis payu. Lan Lancar lan urane rezekine ya gumantung sinaune kuwi. berarti semua orang itu meskipun udah tua jek enom karo sampai tua iki kudu sinau. Tetep sampai ke liang lahat paribasane ceceplah ngilmu. Oh. Ki ngono ki kaya iki jujur. Ketoke kowe iki nadyan isih cilik ning lak bawahmu semene wis kaya cah dewasa. Wis duwe pacar apa urung? Urung. Aku ki ayu kaya ngene iki tapi ra ndek pacar lho. Ngene lho, wong lanang ki sing digoleki wong wedok ki telu. Apa? Ayu, Heeh. pinter, Heeh. gampang diapusi. Lah masalahnya aku kira gampang dihapusi lho. Makane kowe gelem mau diapusi. Lah nyapa? Ya mau. Gendang duwe pacar, Mau, aku mau pacaran sih. terus nikah. Ya ora, pacaran ki 17. Penting ki mikir belajar sih. Mikir apa? Mikir apa? Belajar sih. Oh iya benar. Itu Belajar karir. masih ya pelajaran ora patek dong, ning kan ya sinau sing karier, menumbuhkan karir. Betul. Biarpun setinggi langit namamu di atas panggung, ning belajar itu penting. Inggih. Lah anu digandhengke sisan, yen kriteriane wong lanang sing apik kanggene wong wedok piye ra? Lah wong wedok mau wis enek 3. Wong lanang sing apik piye? Tanggung jawab, 1, melindungi, 2. Yang ketelu, gelem rekoso. kepapat. Telu wae aja papat. Yang keempat itu harus jujur. Lah Itu kuwi yang dicari. wong lanang jujur kuwi sing paling abot. Jujur dalam hal apapun, dalam hal sekecil apapun itu harus jujur. Dadi iki keterangane Niken wis memberi kriteria sapa sing gelem ngapeli dheweke. Iki kudu kaya ngono. Tambah jujur penting. Iki siji sing penting banget. Apa? Pak? Urip. Ana meneh siji neh, wong lanang kudu wedi karo bojone. Aku ki ambok ning panggung iki kaya singa paribasane ning omah ya kalah karo bojo. Ayo, padha aku ya ngono kuwi. Ngono kuwi. Oh, berarti Ketoke aku semua nek kene takut kemaki. istri. Hah? Semua takut istri. Ora kok takut istri, menghargai, menghormati. Kan sumpahe orang mencintai kan tidak seharus sampai menyakiti istri ngono kuwi. Mergo ngene kan, kanggone wong lanang ya aku ya nun sewu. Yen uripmu pengen mulya donya tekan akhir, ada 2 wanita yang harus dihargai, dihormati dan dibekteni. Siji ibu, loro bojo wedok. Kuwi loro kuwi. Ngono. Sik bojo ya wedok. Bojo wedok napa enten bojo lanang? Bojoku wedok ibu. Ah ya bojo ngono kuwi bojo wedok. Apa Dan apa juga kuwi ya istri bojo ngono, lanang? Pak. Oh iya. Ning ya ki karo belajar membelajari si Niken wong isih cilik. Niki tesih alit lho Bapak Ibu. Niki tesih udakara umuripun nggih 16,5. 16 tak. Iya, Umur ana tengah. mari ngene kan anu 17. Oh ya. Heeh, dadi saiki 16,5. Berarti urung duwe KTP. Urung foto KTP. Ya ning hati-hati ya, Nduk. Nggih, Nyambut Pak gawe Dik. sing hati-hati. Nggih. Direnan iki Bapak Sumarno sak keluarga saking tertipe anggone apa gula mentah keluarga iki dadi uripe sak tiba-tibane kepenak. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Nembang nok, coba kaya apa? Sing halus napa, Pak? Sing aluse mau sampe rung tau bawa ket sore lho. Oh. Sing diarep-arep Pak De Gareng. Bawa. Ayo, Nduk. Nggih. Tak Mati mati apa? Srekmu apa? Ayo.
Bocah iki rada watuk. Ah iya. Aja Niku dipaksa nggih, apa-apa. bawa Dimas Niken Salindri. Hah? Dimas Niken Salindri. Pangkur. Nggih. Oke. Ya, Sandiasmo oke. ngono apa piye? Heeh. Oh iya Sandiasmo. Iki sing nulis iki Bapak. Bapak. Sing nulis Bapak nggih to, Bu? Oh, Terus Bapak Cahyo. sing nembang ki Ibu. Oh, oh. Sing nulis Dimas Niken Salindri Sandiasmo kuwi Bapak lho. Bapak Cahyo. Konoan ki iso nulis. Konoan dengkul mlocot ora. Ki dalang cahyoku tadi konoan. Iya. Oh lho, nang KTP tulisane yo konoan. Aduh ora kaya. Dimas Niken Salindri. Ayo Ya, pangkur. Sandiasmo. Coba kaya apa, Nduk? Ya, kowe sik kelingan aku malah lali wisan. Ayo. Aku lagi proses gawe Sandi Asmane Tuti angel ra dadi-dadi. Ya, Nduk. Timen budayang rembaka Mas. masinang ling cahyane raka Nih. Nimas mesti kaning jantong Kan? kenya kang saking Kenya saka Ndawa tegese perawan saka Kediri. Kediri, heeh. Sa? Salawi reng nambang beksa wes cakep linambaran jiwa tama Terakhir Dri. driya sumarah mring Gusti. Nyuwun tepuk tangan Bapak Ibu dumateng Niken Salindri ya luar biasa. Apal to Nduk sampean lagune kuwi? Wah niku favorit kula ya Pak. Aduh, Nek aduh, dikengken ya, bawa niku kula teng pundi-pundi mawon dalange siapapun kula bawa niku. Apa iya? Ora pengen mene royalti ning aku ngono. Ya Allah. Royalti ora kudu duwe. Lha napa, Pak? Lah bapak lek anu Bapak nyuwun apa to, Pak? Bapakmu ki royalno ngono lho. ora. Bapak Cahyo nyuwun apa to, Pak? Hah? Nyuwun apa? Ya ora apa kapan-kapan iki pentaso karo manyangkaran ning nggenku men tangga-tanggaku seneng ngono lho. Oh, siap. Aja larang-larang ya. Pun khusus jenengan gratis, Pak. Engko bintang tamu ya Pak Digareng. Pak, aku gawekno sik to. Niku nek campur sari mayangkaran niku mboten nusan damel dagelan niku pun gayeng kok, Pak. Eh, Oh, ta. Nggih, estu. Tanpa pelawak wis gayeng? Nggih, sudah. aku nyapu-nyapu yo iso kok. Nyapu Oh, apa? anggere kancane katut entuk rezeki kok kowe. Aku gawekno ku lho. Sadi apa kuwi? Sadi Sandi Asma. Kok Sadi Guno. Sandi Asma. Asma kira megeh-megeh. Sandi Asma. Lah wis tuwek kok. Loh, lu justru sing tuwek iki biasane ditembangke Sandi Asma ngono kuwi dadekke dalange saya kuncara. Ayo brimob malih. SK. SK. Maksudnya apa nak Cahyo? Apa nggih, Pak? Tibake apa? Anda langsung mawon nggih, Pak? Ana longso oke wis seneng aku kuwi. Lagam ki. Nggih. Iya dong. Cocok aku. Pokoke bangsa lagam tak dukung. Ayo. Ya tetep joget garenge ora ayo.
Yuk, Hana Langso, coba. Yuk. Pangatara ngira nalang sak atiku sarawengi kang ado uripe
karyane sapa to Nduk iki? Hah? Karyane sing. Mboten ngertos, Pak. Wah, nggih. Mbah Narto Sabdo. Narto Sabdo. Wah, elok tenan. Aku ya gumun ya nyatase bocah iki rung lair lagu iki wis di gawe ning ya dheweke isih mersudi kepengin iso. Lah iya. Malah zaman saiki sing lagi hit-hit malah tembang-tembang lawas kuwi lho. Lawas. Nggih. Ngono nek ngono lagi hit meneh. Malah iso dadi sasmita sapa ngerti lah wayangan-wayangan sing model klasik iso hit meneh. Nggih. Ah, pancen sing lawas-lawas sing tukul kuwi lawas-lawas anu tambal ban kuwi. Heeh. Kuwi lagu lawas kuwi. Oh. Lha saiki rumah makan barang iki sing apa kuwi jenenge sing ber-AC terus sing mewah-mewah malah longko sing payu. Nek yen lesean terus gawe gazebo ngangge omah limasan malah sok akeh pengunjunge kaya ngono kuwi. Heeh, ya murah soalnya. Heeh, ngono kuwi. Nduk iso istirahat sik nduk bar iki. Asu. Yo bar iki ya. Ya, Apa ya? Nggih, mana, Pak? Selane nong winong ayo nong. pinong meneh. Pinong iki capati lho aku. Hah? Pinong iki capati. Tulung aku. Oh, capati. Kok iso? Urung tau dolan ning winong to kowe. Wilayah to. Lah iya. Ponorogo ya ana winong jetis kono. Oh, ana to. Ana, Oh, iya. Ah. Tahu itu duit kok kono aku. Ayo. Ayo nong. Enak. Nong, nyat. Ayo. Ayo ngono Kayak kayak pramugari pesawat selamat pagi. Saya baru bangun, Pak. Tadi baru ketiduran sakser gitu. Ngono kowe jujur, wong kanca-kanca rawane jujur kok malah kowe jujur. Enggak apa-apa, saya tuh anaknya jujur, baik hati, tidak sombong, nerima, apa-apa tak terima kayak gitu, Pak. Saya tuh anaknya sangat-sangat Masya Allah, tabarakallah. Ayo layak gampang kapusan karo wong lanang. Lah, niku lho Pak, astagfirullah. Kuwi ora Gimana ya? jujur yen kapusane ya goblok. Terlalu ini loh Pak, terlalu baik hati, terlalu halus. Ker. Terlalu halus no, dan aku ki jan Halus sih siwir apa piye? Halus. Ya ning ngene. Ya Iya. wong ya karakter manusia beda-beda, mungkin itu karaktermu ya muga-muga ora kapusan tenan ya, Nduk. amin. Mulai ya ndang nikah. Ampun. Oh, Lah wis. kuliahe ora rampung kok nikah piye? Nengge. Wis nikah. Derek. Lho kok sampun? Maksudnya jangan. Oh, ya. Bahasa Jawa itu emang ada ini Pak, sampun ini ada dua arti. Kadang bisa diartikan sebagai sudah, bisa juga diartikan sebagai jangan. Ya aku percaya iki. Iki Gitu. sale disiplin ilmune dheweke. Iya. Mumpung Mbak Wir gendar kan cedak karo awakmu, ninggalkan tresnan no. Ayo. Ya, aduh. Tapi Mbak Wir kangen kuwi yang karo awakmu kuwi. Cek kok jenenge Wir iki lho. Hah? Iki lho Mbak Wir. Mbak Wir yo. Danang Sutawijaya. Ayo. Niku anu loh Pak Jan, kula niku terharu. Kemarin itu pas saya audisi Sinden Idol itu sama Mbah Wir tuh ditutne sampai Jogja loh Pak. Itu kan. Iya ditutkan terus digenderi dengan sepenuh hati. Saya tuh terharu loh Pak sampean. Ya Allah. Masya Allah. Iya. Direwangi bapake mayang ora ditabur. Lah ya kepengin memberi semangat kepada generasi-generasi sinden kuwi. Betul Mas. Iya, ya ampun manisnya, Masya Allah. Bocah ora winonge ora. Oh, mulane korbane akeh. Lah modele ngene iki tak jaga jarak aku. Aku tuh memang terlalu baik hati memuji orang, pancen manis toh, ya kan? Mas Danang manis banget loh orang. Imoet. Ya nong dibawani nong, kaya apa? Nggih. Jaranan dangdut kreasi Tungtak dade. Ayo. Jaranan no. Ora kuwi sik bawa kok ya. Oh, bawa to. rineng
pirang lembang ki Pak sapa langsung maju lho. Oh, Pak Sumarno. Oh. Ya, Kak. Pak Sumarno, Pak Sumarno. Nggih, Pak Sumarno kalian Pak. anu Kami tua. langsung maju. Nggih wonten dawuh napa Pak napa anu ajeng yang Kayar pipis. Oh. Kula ngene Oh, maju tenan, Pak lho. repot-repot Maju tenan, lho, mriki wes. lho Pak. Wes. Ya ampun kok ngertos nek kula niki kok sajake butuh disengkuyung ngono. Apa? Iki wedokan ngentekke omah, ngentekke sawah ya iki. Mboten. Wong arep ngrekam kowe kok. Ayo. Oh nggih. Tresno Senong, ayo. Pak Sumarno lho iki ngematke lho Pak Sumarno lho. Pinter agawe brangta sinden winang tulung agung. Tak kira sinden ganyong. Aja nganti ninggal tresno. Inggih, mbok menawi Pak Sumarno badhe paring dawuh. Nggih menawi paling kangge pundi, Pak? dawuh. Kados pundi Bapak? Napa? Badhe dawuh menapa? Nggih. Aturan pinarak mriki Bapak? Nggih. Ah, monggo, monggo. Nggih salim dulu ya Pak. Masya Allah kok piyayi kok bagus loh, Masya Allah. Jan. Ojo Gede ngece dulu, kowe, Jan. cah cilik ngece wong Mboten, tuwa. mboten Pak, saestu jenengan niku bagus lho pun. Mas pun sepuh kok tesih kelihatan Pak, bagus atos-atos gitu. lho. Pak, atos-atos lho Pak niki. Mas Dalang potong. Potong. Honore potong, Mas. Niki to. Lah kok dipotong? Nggih. Mboten apa, Wuh, Pak? ngati-ati niki kali rayap pun ganas niki Pak. Ganas Mas Gareng. Kok dipotong kenapa, Pak? Nggih. Wong tukang cukur. Iya, piye Mas? Jangan Kula dipotong. nek Saya enggak ngapa-ngapa. ngoten, nggih. Pripun, Pak? Sepindah Mas Dalang Nggih. matur nuwun sanget dalu niki Mas Dalang CS. Mbak Kesi tesih emot kawula nggih. Nggih. Senajan jane kula meh ndendha Mbak Niken. Lho wis Nggih. ngaturine. Ngeten Pak Gareng. Kula niku rong bengi rasa turu gara-gara Mbak Niken. Lho. Saestu. Tak kira Jenengan rong bengi kula sesasi perkara mikir iki kok pian malah. aku ki mah rong sasi perkara mikir utang. Nggih, wis gara-gara Mbak Niken Terus rasa piye? turu rong bengi tenan. Nggih, dos pundi to Pak? Ngantos kali dalu. Ngeten kula critake. Nggih. Pun dados kalih Mas Cahyo dintene Sabtu malam Minggu. Oh. Niki sidane nggih keluarga kula sing saking Tasikmadu mboten sios mriki, Mas. Ngaten. Nggih, nek malam Minggu kan libur. Nggih. Niki gandeng malam Setu nggih mboten sios mriki. Jane pono malam Minggu dulur jenengan sing Tasikmadu saged mriki. Mriki, tapi kula niki malah alhamdulillah. Jane malah sae lho, Pak. Lah ora Dulur nyuwun. jenengan benjing kan mriki, wong kula benjing prei payangan mriki. Pripun? Oh ngoten, Kula cocok niku. dukung, kula nggih prei, kula dukung. Ngeten Mas Dalang. Nggih. Saat niki kan Pak Sumarno. Insyaallah mangke sanes wekdal nggih. Gantos Pak Sarmani. Nggih. Oh nggih. Oh nggih, kula dongake ngoten Mas Gareng. Amin. Nggih. Ngeten kula pawon lagune napa mawon Mas Dalang sing dereng diayahi Putra Nusantara nggih. Sampun. Ampun wae. Dhisike gugur gunung sampun, Sampun. kangen sampun, sinom sampun, lumbung desa sampun. Lah lumbung desa aku ora krungu mang. Ayang-ayang sampun niken. Sampun Pak Lumbung Desa sampun. Sampun Nggih. full. Ngoten. Nggih. Caping gunung kersane Pak Sumarno saged nderek caket kalih mbak-mbak sinden iki. Dos pundi Pak Sumarno?
Ngoten nggih. Caping gunung. Nggih. Sing dereng sinten, Mbak Sinden sing dereng sinten? Kabeh niki dereng nembang niki. Dereng sedanten. Sing cilik. Iya, Pak. Sing cilik wayune niki sinten niki? Oh, Birgita. SMP kelas Setunggal. kelas tunggal. Oh nggih. Nggih ini ngentekke guru 5 lho, Oh Pak. nggih. Nggih. SMP sampun mamah pacar. Niki kersane caping gunung sinten mangke sing sinten, Mbak? Niki Vino. Ngoten jenengan nggih. Nggih, caping gunung riyen. Nggih, terus Budi. Nggih, caping gunung. Nggih. Napa mlih, Pak? Pun mumpung niki sing do melek, mengke delok meleh ngantuk lho. Oh nggih, pun tapi matur nuwun. Wah, Pak Sumarno ngersakaken napa caping gunung napa helm kota? Oh saentene. Oh, tak piyayi kaya ngono lho Pak Marno kuwi piyayi jan nyantai tenan pun to nderek pun sak wontene nggih. Anggo caping gunung anu bukan ono. Noh, ono. Nggih. Yo. Dek jaman perjuangan Jora kelingan anak lanang Biar tak
saiki apa lali ning gunung tak cekuni sego jagung yen mendung tak silih caping gunung gunung bisa dadi kutha kene ora ilang ane padha wah meruntus mbak meruntus niki napa keringetan nggih Nggih, saya sangat 13 tahun wis ora tau nyanyi malah Masya Allah.